rekame dhewe sing kene. Sekelan angin sweet sekelan nggerak nutup ya nih para nutup di kamar iki jeklan nang ini kayak posisi nang ini aja nutupi kamera mister. Ya kalau pun lagi oke kita angkat terus iku cedak noring timbangan nah cedak nol masih kita pernah gambar ini. Thank you.